peteng dedet ngalang-ngali mlebu guwa. Oh, oh, kok ana obah titik malih kuweden bolo. Lah peteng koyo ngene bolo. Salah ya asline ya rada gembel iki. Sakit yo iku pilane jan gak umum. Kita mencoba saja. Weh, ono obah-obah iki aku ya wis wedi. Padahal yo bajing kan. Salah mateng ya bala. Kita icipi salak bongkoran. Nah, kayak ngene iki kebun salak. Godhong wis janbu. Wis dobel gak karu-karuan. Dempuk karo kanca-kancane.